Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spesial kanggo bawa hajat ibu keluarga kanggo Nok. Nok Nurini Wong Cigedung sing gawe lagu. Salam hangat, salam jumpa bareng yang perkasa Estura dan Jaya. Bareng Go Media Pro HD. Iya nih. Yang punya pusat. Yang punya pusat spesial. Nok Rini, si Jaji Kedung.
Rini digawe lara. Nok Rini Nok Rini sing duwe cikadung sing paling sayang. Nok Rini Nok Rini sing dadi gedung.